Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Kocok-kocok, gue lagi sadar itu gak dipilih sudah. Kayaknya nangke kocok ini, gak dipilih. Matur suwun Pak Siman cekak Tematong para sesepuh, bini sepuh, tematong pengemabing projo, buku kepala desa, buku kasur, buku RT, RW, staf-staf desa yang aku hormati, dan tematong sedoyo, tamu undangan, ingkang rawuh, dan tematong Sohibul Hajah. Pangarso Kunci. Hari ini kita di desa Dawi. Tamberan Dawi Sekar Indonesia. Yuk kita sepil di sana, guys. Sudah sampai di kota Tamberan. Semangat.
dene kemalangan
Tuan. Bocah kok ra diwedi kok ya. Ambekan to. Ndak banci iki nek ambekan ora kok irung lho, Nduk. Iki kok nek kene kotres iki batur ini kok tumpral-tumpral kok melare kotres iki. Kowe iki nyemoni nganten koyo bacok kowe kok. Lho, jeneng ngono, Mas. Ngawur kok ya. Oh iya. Ya selamat ya, Nduk. Alhamdulillah. Ngene lho, Nduk. Kowe aduh papan foto. Ala rasa foto. Mebok-mebok dinggon kok ya. Engko tak foto dhewe karo mbakmu ben dipajang ning perapatan. Karo melet lho. Karo blas. Jane iki wanita Rainaga apa piye model foto kok iso kaya medeni wong ngono piye. Nyaket Pak Narto sik no. Sing kagungan kersa Pak Narto. Kang pundi? Ya. Niki ta? Ya tuan rumah sik kok ya. Ora diwedi kok ya. Nyedak Pak Narto sik. Nah, ben ayem atine. Heeh, mergo ngerti ya, Nduk. Elak 12. Iya, 12. Jan kabul kajate Pak Narto nggih. Lho tenan kok. Reza. Reza. Lho tenan kok. Alah. Tenan demit gak dulit setan gak doyan. Beda sawanan. Nah. Bu, bocah cemburu nggih Bu, Mati. Polahmu menteng-nem gogrok tenan iku bocah kok, Dik. Oh. Rasa nawani bisane Ora. Gak sah ya. Kono ki mangan banci Karang Jatis mukok-mukok kok. Aja bawa motor dhisik. Kurang ajar. Lah iki lho. Pak, tinggalnya dereng enten abang-abange niku, Pak. Rasa neko-neko. Lah dilipenin apa pripun niku? Rasa. Oh iya. Ono tisu ora? Lho wis cepak dhewe kok Pak Narto. Mriki Pak kula lapi, Pak. Alah. Bu iki tak berarti ya. Tobat. Lah iya. Nek enek putih kudune enek Abang. Bocah oleh ngayap bocah iki, Dik. Wis jan kelakon kasem. Wis aman. Cedak ana wani. Aman putune kon moro. Lah iya lho, Dik. Aja mau pandeng, iku malah mecicil cilaka lho kowe. Alhamdulillah hari ini. Terima kasih Dek Ari. Sore ini hadir wonten lalatan Tambran Ngampin gini. Ya, dereke cancan muang. Ya. Mijil saking Pukti Karangjati. Iki mengaku yo meh kaget lho. Napa ya? Lho karo sapa to, Nduk? Karo Ari Reza. Lho. Wonge gelem angkat, gelem Pak. Ngece. Lah wong jarene kowe iki awake lho semayanan. Apa ini lho, Nduk? Mergo sing tak bayangne kono kan meteng nom dalan koyo ngono iki nek gogrok terus piye ngono lho. Bas, padune. Oh, Ngapa? Wong karo mboke karo anake yo ikhlas. Lo cemburu. gak. Buang kenapa aku nyemburone kowe? Kaya enak-enak kok. Basa wis tau ya wis bar dilepeh. Jenengan dereng tau ya, Mas, aja gelem Mas gak patek eco kowe, Mas. Lho, lah jeneng mbake kon jajal dhisik kok. Alah tuas cuwo kowe, Mas, tenan. Anu, Mas. Kocokmu to, Lek? Wis. Iki karep piye, Mas? Kowe, Mas. Kira-kira kowe, kira-kira piye kowe? Kowe nglenggono trimo apa ora? Koncone oke. Oke. Bojone Oke. oke. Anake Anake oke. Nah, saiki karek kowe
kowe sing nglakoni kok muka apa ora? Apa? Anake ora. Gak oleh. Nduk, ora apa-apa. Ah, 10.000. Jaluk 100.000 pake gowonden. Terima 100 ki apa Ari Reza kok? Ya, Mas. Apa? Kami tua gandul entek 2 yuta kok. Mas, anu jenengan Pontisati karo yogane jenengan. Loh, lah, manut to ya Mas ya. 100.000 mengko sak klengere, Mas. Oke, dan Ari ya ora aku cek wae ya Di Ari. Terima kasih. Terima kasih. Ya, Apa-apa kok, Dik. Pak engko budal utuh mulih ya utuh. malah entuk tombokan. Lho. Ngono. Ya iya to, jare kowe kondang cucuk lomo. Oh, lomo ya, Mas. Ya iya. Jaluke pira nduk 100 ya? Oke. Oh, adik 100 ki apa? Enek wong ngemis marang nggone Ari wae TV 32 in kok. Lha iki maling jenenge, Mas. Kaya kerdus tok to sing wewene iki. Itu kok meneng ya, Mas. Kuwi ngempet kok. Ora kowe iki ngempet bocah iki. Iyalah. Lah, lah aku nek kene kok kesenengan lo Mas kabeh-kabeh. Rasa mulih. Mas, jajal timpungmu, Mas. Timbung ira, ayo jiro lu. Heeh. Jiro lu. Heeh. Asik, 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 asik. Reza, Di Ari Reza. Seneng ya kenek ning aja kebacut to Di Ari. Pri. Semare Supri kelametan ya. Wes karo Mbak Iko wes kok Sayangmu suwek. Syukur. Aku jawab, Mas. Syukur. Aku budal sing rapet mulai kok wis suwek. Polamu ya piye? Delok. Aja tenan ora kuwi. Kok gek aja mbleto. Bu, tengere ning suwek ngene iki landhep napa mboten? Landhep napa kanan iku pun bosok kok. Jari niku lho. Jari ndelok. Mas. Gak wani. Gak parang dari bae ra parang kok. Mas, yo sakne kabeh gibel. Remuk ya. Tapi aman kok Mas ya. Aman. Oke. Sing penting aku wis kedudul sampai jebol, Mas. Oke, Di Ari langsung aja untuk Manggolo Dumas, Dumas sing kuwi lah. Rene Nduk. Sing tak takok Mbak Ike sih. Ya. Mbak Ike, Dumas Manggolo dijogetaken. Heeh. Tenang ae, kok disawer. Sing nyawer Pak Karto apa Mbak Ike? Mbak Ike, Mas Supri, Pak Narto, Bu Narto, Pak Besan, Bu Besan. Tok. Aja ngomong. Lah terakhir suwek kok iso. Syukur. Mbak Ike minta lagu apa? Kita lagu apa Mbak Ike? Oh, lagune manut Ya. Nah, yuk maju kabeh. Siap. Sawer wis disiap nih. Oke, monggo. Pokok sing paling heboh untuk sawer sing gak heboh ora entuk. Ora itu. Ayo. Lalu lagu apa? Ya lagi apa nih? Yuk. Request apa ya? Ada request? Nah, seneng kamu apa? Jaranan. Alah, kok kuwi kok jaranan? Anu kowe dadi Ora jaranan. ngerti nek aku ora iku kok jaran wis Mas. Wong edan. Apa? Tresnani. Neres. Kuwi apa piraruh kene iki? Oh, iki dudu penyanyi dangdut kok Mas. Bisa. Bisa dong. Kowe apik dhewe ya ta? Ya. Nah, pamit Mbak Ike karo Mas Supri. Pamit. Nah, pamit ta. Pamit Mbak Manten, Mas Manten. Kowe paling heboh Pamit Pak dhewe. Narto. Heeh. Nah.
Selamat. Selamat. Ayo, Mas Supri selamat menempuh hidup baru. Nah, pun kesupen kula mengki Bu tapi baleni. Wong edan. Pak Narto, Pak Narto ora mau sampe. kenapa aku langsung dikasih ya? Nah, Rono. Ayo, Jan. Wis tenan pakai. Oleh barong. Oleh burung wis. Tekos, tekos naik. Lah kok tinggal mulai wong itu huruf lonan kok ya. Ayo atur. Pripun Pak Narto sakniki ngomong Saiki mau mengke. piye? Hah? Kok lali? Lah kok sore kesel bodho turu kok genae. Mungkin lali Pak. Anu arek jam pinten dah. Jam pitu. Nah, aku jam 5 ning kene ya. Jam 5 rene yo. Kumpul bareng kula mengke jam gangsal jam sekawan gitu. Ya. Oh, edan. Oke, terima kasih Mbak Ari. Terima kasih. Iki sing Langsung siji juga kok. bareng. Loh, sing siji kok. Loh, wis grudukan. Lah iya, ayo bareng nih wae. Bareng ayo. Oke. Bareng lagi Monggo. satu lagu. Monggo. Nah, Oke. ya. Monggo. Sing kowe nak jere kan. Nah. Iya sama totok tapi kok ini Mas. Yuk.